Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa may yuti'i illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyina wa siddiqina wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Shadaqallahul 'adzim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannati. Al hadis au kama qala. Hadrotal ulama ilal kiram warasatul anbiya warakiyai warakunyai lantumatan ketua jamiat tahlil putra putri beserta anggotaipun sedaya kemawon ingkang sanget kawula mulyakaken, lantumatan ketua takmir masjid Baitul Maqbul beserta jajaran pengurusipun sedaya seperjuangan ingkang sangat kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kalih panjenengan sedaya ngajengaken mawidah hasanah. Monggo kita sareng-sareng puji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil. Dene punapa kula kalih panjenengan sedaya wonten saat niki tasih arsal rahmat hidayah Gusti, sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya, rupane wonten saat niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kita saged kekempalan malih sing tujuan pokok talabul ilmi sarana kawontenan sihat wal afiat. Allahumma mudah-mudahan apa ingkang kita lampahi mulai awal hingga akhir kundur mangke dadosaken amalan ingkang magulan sing dipunrami wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sami bareng ngaos muga-muga dibarengi ilmu ingkang manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, wonten ing bulan punika para hadirin hampir merata wong-wong niki khususe wong Islam niki ngawontenaken peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sing ngawontenaken tingkat lokal pengajian rutin diganti menyambut kedatangan kelahiran Kanjeng Nabi. Ana sing nyambut sarana pengajian umum gedhen-gedhenan. Niki duduna bilih kula kali sampean kabeh niki termasuk umat Kanjeng Nabi sing cinta dumateng Kanjeng. Kerang tenopo para hadirin awake dhewe kok dikengken cinta nang Kanjeng Nabi. Dikengken seneng nang Kanjeng Nabi. Namung setunggal arep-arep kula kali sampean kabeh besok nalika dina kiamat sampun dugi kula sampean kabeh oleh syafaati Kanjeng. Merga napa perlu sanget kula sampean kabeh oleh pitulungane Kanjeng Nabi. Awake dhewe ngandalno salat 5 waktu belum tentu bendina nglakoni salat mesti khusyuk, nggih napa mboten? Pikiran blak ra tutuk
pundi doi sing lanang ya mikirno penggawean sing wedo ya mikirno blonjo lah ngoten bu nggih padahal ya wis sembahyang lho ngoten niki para hadirin kula kali sampean kabeh jagakno apa jagakno katrimane salat wong kagusu jagakno poso kula kali sampean kabeh belum tentu poso kula sampean kabeh niki murni krana Gusti bahkan infak sodakoe hadilan umrone kadang-kadang si ono sifat pamer dateng menungso baru awe dhewe sadar isoe keterima ibadah kula sampean kabeh ono cacate amal ono kurang apike amal salat kula sampean kabeh bahkan infak sedekah kula sampean kabeh elek-eleki cacat-cacate bakal ditutupi kali Kanjeng Nabi bakal dibelani kula sampean kabeh ya apa bisane saged mlebet swarga bareng-bareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wis muga-muga mawon kula kali sampean kabeh tergolong umat sing oleh syafaati Kanjeng Nabi bisa ditenteni kali Kanjeng Nabi bareng-bareng nang swarga ne Gusti Allah. Allahumma mula saking punika wonten setunggaling sahabat ingkang paling cinta sanget dumateng Kanjeng Nabi jenenge sahabat Sauban. Sahabat Sauban niki dulur mboten kenek pisah kali Kanjeng Nabi. Suwene sak jam mawon pikiran sahabat Sauban. Dekne iku mangle kapinan nggih Kanjeng Nabi sak jam utawa sedina bingung pikirane. Gak enak mangan, gak enak ngombe, gak iso turu mergo mikirno Kanjeng Nabi. Sampai lah nanti mboten kraos enak mangan mboten lah nanti bangge krono kangen Kanjeng Nabi nopo iwake gak cocok sing diangen-angen iwak lele dada iwak lele ini digondol bocing sampai uman iwak lendone ya Allah gak enak ngombe kadangkala direwangi awake gak iso turu mikirno ya apa nasibku besok dina kiamat kepethuk Kanjeng Nabi ta mboten iku sih dipikirno kali sahabat Sauban. Sampai lah nate bungi gak iso turu ketap ketip gak iso turu ngoten iku mikir napa bu mikir utang ana sing mikir meneh blonjo apa iki ya Allah ternyata nangisi sahabat Sauban gak iso turu gak enak ngombe mboten eco nedok ternyata lek gak pinanggi Kanjeng Nabi dene sing dipikir niku lho para hadirin kuwatir gak kepethuk Kanjeng Nabi akhirnya suatu saat pinanggi kali Kanjeng Nabi sahabat Sauban awake kuru karek belum kulite tok awake gak enak mangan, gak enak ngombe didelok praupane sahabat Sauban, praupane pucet. Ya Allah, loro sahabat Sauban. Akhire ditangleti kali Kanjeng Nabi ya Sauban. Apa awakmu iki loro tak delok kok praupamu pucet, awakmu kuru. Loro ta awakmu Sauban? Jawabane sahabat Sauban, boten Rasulullah. Kula niki nggih mboten sakit. Darah kula nggih normal, mboten wonten penyakit lintu-lintu Rasulullah. Lah kok awakmu kuru, mikir napa Sauban? Ya Rasulullah. Kula niki lek mboten pinanggi sampean sak jam mawon Rasulullah, kula niki emut akhirat. Kula niki eling akhirat. Sing kula angen-angen Rasulullah lek panjenengan wonten akhirat mlebet swarga, kula nggih saged mlebet swarga. Tentu swarga kula mboten sami kali swarga panjenengan Rasulullah. Mungkin swarga panjenengan swarga Firdaus, mungkin swarga kula sak isore swarga panjenengan, mungkin swarga Aden Rasulullah.
Niku sing kula pikir padha-padha mlebu swarga mboten pinangi sampean. Niki lek mlebet swarga pendak dini ya Rasulullah. Semrame pendak dini ya sampean. Ya tunggal iku aja dipikir nemen-nemen. Pendak dini ya Rasulullah sampean wonten swarga, kula mlebet neraka. Pun saklami-lami nek kula wonten akhirat mboten pinangi dumateng panjenengan Rasulullah. Niki sing kula angen-angen saben dinten kula rewangi gak enak mangan gak enak turu mergo kuwatir besuk dina kiamat mboten pinangi panjenengan. Ya Allah dulur, dalu iki ana wong sing kuru kira-kira. Wonten sing kuru aku. Angen-angene kuwatir besuk akhirat gak kepethuk Kanjeng Nabi napa ya napa critane. Niki lo akhirnya Gusti Allah jawab hake sahabat sauban saking cintai nang Kanjeng Nabi. Akhirnya Gusti Allah nurunno ayat Kanjeng Wau. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyina wa siddiqina wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqo. Jawab hae sahabat sauban wa may yuti'illaha sapa wonge kok manut nang Gusti Allah. Sapa wonge kok cinta nang ngersane Gusti Allah taat tunduk patuh dateng ngersane Gusti Allah. Warasulullah oleh taat mboten sekedar nang Gusti Allah, oleh tunduk patuh dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahulaika mongko utawi wong sing manut nang dawuhe Gusti Allah, manut aturane Gusti Allah, manut aturane Kanjeng Nabi. Fahulaika ma'al ladina an'amallah, yaiku beserta orang-orang yang angsal nikmat saking ngersane Gusti Allah. Minan nabiyina hale para nabi. Ulane aja sumpek, aja sucah sauban, awakmu angger manut Gusti Allah, angger cinta Rasulullah, besok bakal bareng-bareng kali porona nabi. Minan nabiyina wa siddiqina, bareng-bareng ambek siddiqin wong sing bener-bener kabeh imane. Wa syuhada, bareng-bareng ambek wong mati syahid sing memperjuangno agamane Gusti Allah. Wasolihin lan bareng-bareng ambek wong saleh-saleh kabeh, umure dientekno gawe ibadah nang kersane Gusti Allah, harta bendane ditasarufno kanggo keperluane agamane Gusti Allah. Wa hasuna ulaika rafiqo. Bagus temen wong sing model kaya ngoten niku wae. Bagus napa nih oleh kekancan rofiqon, hati oleh kekancan kali Kanjeng Nabi, kali suhada wasolihin wonten suwarga nih Gusti Allah. Ya Allah berarti kula kali sampean kabeh angger cinta Gusti Allah, cinta Rasulullah, aja kuwatir besok bareng-bareng wonten suwarga nih Gusti Allah. Allahumma tapi yo sing temenanan oleh cinta nang Gusti Allah, sing temenanan oleh cinta nang Rasulullah. Mergo napa cirine wong sing cinta nang Gusti Allah iku akeh dikiri dateng ngersane Gusti. Ciri-cirine wong cinta nang Rasulullah nggih punika ngakeh-akeh maca shalawat dumateng Kanjeng Nabi. Sapa wong kang cinta Gusti Allah ngakeno dikir wamila rino kuai dikir marah Gusti Allah.
ta'ala aksaro zikrohu. Sapa wong iku ngaku cinta nang ngersane Gusti Allah oleh buktekno ngakeh-ngakehno zikir dhateng ngersane Gusti Allah. Iki bukti para hadirin. Mboten sekedar ngomong cinta tok, lek gak ana buktine kene diarani rayuan go. Wong biyen ngarani rayuan gombal. Ngomong iku koyo iya cinta-cinta bareng tak jaluki anduk pasukan di duwe. Ya iku jenenge cinta gombal, ngomongi kaya iya-iya, gak iso mungkono bakso. Lek awake dhewe cinta nang ngertane Gusti Allah, buktine napa? Seneng zikir wengi lan rina diakeh-akehno eling dhateng ngersane Gusti Allah. Ya Allah, sampean duwike akeh, dompete kok webek duwe atusan ewu. Masya Allah puwadet lukur muni klotak lah uwesa sangking kebeke duwe atusan ewu iling nang ngertani Gusti Allah. Alhamdulillah, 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 ngakeno muji syukur dateng ngersani Gusti Allah. Entek dike blondo duwe samunukai kan duwe-duwe belas. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Iki bukti nih wong akeh no zikir dateng ngersane Gusti Allah. Kan duwe-duwe alhamdulillah. Ngoten nggih kira-kira nggih. Lha kok boten? Lagi buktekno lek kula kalih sampean kabeh cinta nang ngersane Gusti Allah. Wis gak ningali kadhaan wis. Awak seger waras, alhamdulillah, alhamdulillah, dengkul linu. Yo alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Iki bukti lek kula sampean kabeh seneng dumateng Gusti Allah. Ya Allah, wong wedok sayang nang sampean, sampean durung mulih teko nyambut gawe disiapno wedang kopi anget. Iwake sing senengan sampean wis disiapno dipenyen-penyenno ten mriku. Monggo Kang Mas sampean dahar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mergo wong wedok gati nang sampean. Wong lanang mulai teko nyambut gawe, ndelok meja kana segoni, wedange ka ono mlebu nang kamar madal-madil kaya tarangane pitik. Delok wong wedok madal-madil pisan, rupane gak nyenengno, barang sampean mulih. Lah padhe mulih. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ngoten apa kira-kira? Ayo dibuktekno oleh cinta nang ngersane Gusti Allah. Kadaan model yo napa mawon, tetep zikir dhateng ngersane Gusti Allah. Yo iki lho buktine wong cinta dhateng ngersane Gusti Allah. Kelawe cinta nang ngersane Gusti Allah kaya ngoten, wayahe salat zikir nang ngersane Gusti Allah rupane salat. Nggo mari nyambut gawe ya ngono. Ayo terus sak oleh peluang ayo digawe zikir nang ngersane Gusti Allah. Besok bakal disiapi kenikmatan ingkang abadi, ingkang mulia, ingkang bagus kenikmatane. Gak ono bandingane nikmat di alam dunya, bakal dikei kenikmatan swarga kali Gusti Allah. Allahumma amin. Ya ngene iku oleh mbuktekno oleh seneng nang Gusti Allah, seneng zikir nang ngersane Gusti Allah. Sapa wong kang seneng Rasulullah maca selawat wengi lan rina kuwi selawat marang Rasulullah syafaati bakal den Allah.
Nabi ya sallallahu alaihi wasallam. Sapa wong iku ngaku cinta, ngaku demen, ngaku seneng nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aksara sholati alaihi. Wong iku oleh buktekno seneng maca sholawat dumateng Kanjeng. Niki lho para hadirin. Bulane lek kula kali sampeyan kabeh sering maca sholawat dumateng Kanjeng Nabi, peluang besar oleh buahe sholawat apa sing dikekno kali Kanjeng Nabi nang kula kali sampeyan kabeh besok wonten akhirat bakal oleh syafaati Kanjeng Nabi, rupane pertolongane Kanjeng Nabi. Nalika awake dhewe oleh hak bakal mlebu neraka oleh vonis teko Gusti Allah nyemplung neraka, dibelani kali Kanjeng Nabi, diadili kali Kanjeng Nabi. Ya apa bisane kula sampeyan kabeh gak nyemplung neraka bareng-bareng nang swarga kali Kanjeng Nabi. Iki lho sing jenenge syafaati Kanjeng. Kira-kira kepingin oleh syafaati Nabi napa mboten, Pak? Ibu-ibu nggih kepingin. Sholawate dikekehno, wengilan rino, ojo sampai lali maca sholawat dumateng Rasul lullah, dislametno kali Gusti Allah. Ojo oke akhirat dislametno wong sing cinta nang Kanjeng Nabi. Wonten alam dunya mawon para hadirin, wong sing cinta dumateng Kanjeng Nabi bakal dislametno kali Gusti Allah. Setunggaling hikayah para hadirin, wonten tiang estri seneng dumateng Kanjeng Nabi. Setiap ana pengajian Kanjeng Nabi, tiang estri niku mesti budal, walaupun sing jaler mboten derek mirengaken pengajian Kanjeng Nabi. Simbuhe contoh kaya ngeten iki wayahe krungu ana pengajian, sapa rek wayahe ngaji Cak Kosim, aku kudu teko mergo aku seneng ngrungokno cocote Kosim. Ngono saunggu kok saiki konten masih sing lanang gak budal dene tetep budal dudune cinta nang elmune Kanjeng Nabi. Kapan maneh ngaji elmune Kanjeng Nabi lek gak rungokno dawuhe para kiai? Akhire ngrungokno dawuhe kiai padha karo ngrungokno dawuhe Kanjeng Nabi. Budal lari estri ni kau budal menuju majelis taklime Kanjeng Nabi. Yora keke ni kaki kono poro adiri narik lanang-lanang iku rada kurang ajar. Penggawani denger-denger, dengu-dengu ke pinggiri embong. Narik nom-noman ku ngoten. Diamani Kanjeng Nabi sampai saiki model kaya ngoten tasewon wonten. Akhirnya poro hadirin liwat kajengi sowan nang Kanjeng Nabi. Diendek ambek pemuda-pemuda niku lho sing cangkruan nggih pinggir embung. Diendek. Ajeng enten pundi sampean? Lah napa sing ati tanglet-tanglet barang? Lah napa? Ngeten. Kok delokane serius sampean kajeng enten pundi? Kula badhe sowan dumateng Kanjeng Nabi. Kula niki badhe sowan dumateng Kanjeng Nabi. Ah, paling gak paling lamun sowan nang Kanjeng Nabi, kula niki cinta dumateng Kanjeng Nabi. Lah arek ngono terus digudha mawon para hadirin. Yen nggih jamane Kanjeng Nabi lek kepengin ero praupane wong wedok, pada waktu ini ku sedaya tiang etri ndamel cadar. Kepingin ero raine wong wedok kangelan pemuda-pemuda niku. Akhire disumpah para hadirin. Demi Allah, demi hae Rasulullah, lek awakmu bener-bener cinta Kanjeng Nabi, tolong bukakan cadarmu. Akhire ya apa dulur wong dekne rumangsa cinta nang Kanjeng Nabi. Ya terpaksa cadare dibuka. Baru pemuda Arab dan mriko, baru pemuda Madinah kepingin eru praupane wong wedok, kepingin akhire ngrayu-rayu dhisik. Lah padha kali ge kene nggih Pak nggih. Lek kepingin eru praupane wong wedok lah leren ngrayu-rayu ngoten nggih. Yang gua rasa gua gini metu gak gawe cadar, barang dibuka semeram rai narek wedok niku wau baru ditutup porohan, barang ditutup pun
budal nerusno perjalanan mirengaken pengendikane Kanjeng Nabi. Pun singkate cerita, mari ngrungokno ngajine Kanjeng Nabi kuntur. Muli nang omahe dhewe-dhewe. Ya padha kali sampeyan lho, Bu, mari biar ngaji mangke sampeyan nginep napa muli, Bu. Aja nginep akeh budha acana. Aja nginep. Ya Allah, ajine muli. Akhirnya mulai para hadirin arep wedok iku mang cerita nang sing lanang. Kang Mas, ana apa Dik? Kula mangko dikudho lare-lare Kang Mas. Dikudho ya apa sih Dik? Pada waktu kula sowan dumateng Kanjeng Nabi Kang Mas, kula diendhek arek-arek Joko. Kok kurang ajar temen wani-wani ngendhek bojoku. Lah apa Dik sampeyan kok diendhek? Sanjangi ngeten Kang Mas, kula ditangleti kate nandi sampean. Kula jawab Kang Mas, kula badhe sowan dumateng Kanjeng Nabi. Lah terus ya apa Dik? Aku disumpah-sumpah Kang Mas, demi hake Kanjeng Nabi, lek panjenengan sampean niku cinta Kanjeng Nabi, bukaan raimu. Lah terus ya apa Dik? Nggih kula buka Mas, lah wong kula temen-temen cinta Kanjeng Nabi. Cerita barang akhirnya wong lanang diceritani ambe bojone kaya ngoten, atine ku malu gak tenang. Bojoku kok kurang ajar temen. Raine dibuka sanggon-enggon didodono wong lanang liya. Akhire raine didelok wong lanang, atine sing lanang mboten seneng. Mboten rido atine praupane bojone didelok wong lanang. Lah padha kali sampean, Pak nggih. Disengkih ngoten mawon lan buyan rusake acana. Ya Allah, akhire terus diangen-angen mbek sing lanang kate turu ketap ketik. Engko bar bojoku mbuka raine krana arek lanang iku mang mboten krana Kanjeng Nabi dipikir. Wayahe mangan, biasane mangan enak, delokane kok aras-arasen. Ditakoni mbek sing wedok, Kang Mas, biasane sampe nedolake sekeco sing Kang Mas gak Dik, dina aku mikirno awakmu Dik. Lah napa? Sakwise awakmu mbuka raine nang arek-arek lanang kulo Dik, pikiranku kok gak tenang. Engko ben awakmu mbuka raine ge ngarepe arek lanang krana ndodono kecantikanmu nang wong-wong lanang, gak krana Kanjeng Nabi. Kang Mas, temen Kang Mas kula niki namung cinta mbotekno nang Kanjeng Nabi Kang Mas. Mboten krana macem-macem, matur kula buka kula tutup malih Kang Mas. Wis ngene Adik ya. Timbangane engko terus berlanjut pikiranku gak tenang mikirno sampean Adik ya. Aku njaluk tulung nang sampean. Nggih Kang Mas napa? Aku tak namburi Dik ya. Nggih Kang Mas namburi para hadirin. Sing lanang niku wau mara nang pawon biasae digawe damel masak roti. Adi lek biyen ngoten pawone ageng ngoten, wajane nggih ageng ngoten mriku didamel masak roti. Kayu pun disiapaken sedaya para hadirin, kayu-kayu sing garing diurupaken wis sing lanang. Pun berkobar-kobar geni. Dek, nggih Kang Mas wonten napa? Rene Dek rene, nggih Kang Mas, mara sing wedok klunu-klunu. Semrat klunu-klunu aja bayar. Ya mulai-mulai praktek mulai-mulai. Akhirnya moro-moro hati ini Dek, nggih Kang Mas. Atiku cek tenang Dek yo. Atiku cek ayam gak mikirno awakmu Dek. Lek pancene bener-bener awakmu buka rai krana cinta nang Kanjeng Nabi Dek. Tolong mlebu nang geni kene Dek. Aku cek tenang hati, hati. Ya Allah, taruhane nyawa para hadirin. Akhire sing wedo sanjang ngeten, nggih Kang Mas. Mboten napa-napa Kang Mas, kula mlebet dumateng geni mboten napa-napa. Sing penting sampean ati sampean tenang, mboten napa-napa. Sing penting kula mbuka rai teman-teman cinta dumateng Kanjeng Nabi. Nggih pun Kang Mas nggih, kula pamit Mas, kula tak nyemplung geni Kang Mas. Beleng nyemplung geni. Ya Allah, sing lanang gentun para hadirin. Ya Allah, tibake bojoku
buka rai mah bener-bener krono Kanjeng Nabi sampai dibelani atiku cek tenang wani nyemplung geni nangis sing lanang rumangsa getun akhire ya apa malih para hadirin ibarat segawe dadi bubur wis kadung nyemplung geni wis mateh wis mateng bojoku akhire mlayu ya jalane ya sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh panjenengan nggih Rasulullah, nggih kula Rasulullah ingkang dugi. Wonten napa delokane sampean kok gubuk, delokane kok susah, delokane kok sumpek, lan napa sampean delokane kok sumpek menghadap dumateng kula ya Rasulullah. Mboten sumpek ya napa kula Rasulullah critane ngeten Rasulullah. Estri kula niki lho pada waktu bidani ngini kula sowan dumateng majelis taklim panjenengan Rasulullah. Lah terus ya apa? Wonten perjalanan diendhek kami arek-arek cangkruan pinggir embong Rasulullah ditangleti estri kula kajeng ngeten pundi sampean? Estri kula jawab kula badhe sowan dumateng Kanjeng Nabi. Lajeng didedes terus kalih pemuda niku wau Rasulullah, "La kok amang kok sowan Kanjeng Nabi, estri kula sanjang bile dekne cinta dumateng Kanjeng Nabi." Akhire pemuda niku wau sumpah demi hak panjenengan Rasulullah, "Lek bener-bener cinta nang Kanjeng Nabi, tolong bukakan raimu." Akhire estri kula wikak wajahe wonten ngajenge tiang-tiang jalan niku wau Rasulullah. Begitu kondur cerita dumateng kula, ati kula kok mboten tenang Rasulullah. Ati kula susah mikirno bener tagak bojoku buka raine ge ngarepe wong lanang karena cinta dumateng panjenengan Rasulullah. Duh sampeyan rumah tetangga iki. Delokane kang ngereteng lho bak keturon sampeyan. Ya Allah, akhirnya cerita kandung mekaten Rasulullah didamel nenangaken ati kula, kula ten wingking Rasulullah ngurupaken geni kula Rasulullah estri kula timbali dek rinio dinyo kanggo nenangno atiku dek sampai nyemplung wae geni kene lek pancene buka rai bener-bener karena cinta nang Kanjeng Nabi. Lah berhubung istri kula teman-teman cinta dumateng panjenengan Rasulullah akhirnya nyemplung geni dinten punika istri kula pun mateng Rasulullah wonten sak lebete geni ya Allah nangis-nangis cerita dumateng Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendika, "Eh sahabatku, wis gak perlu disusahi, wis mulia, mulia. Bongkaren geni, genine pun mateng Rasulullah, pun mateng wong kula tinggalkan mriki. Ya wis gak apa-apa mulia, bongkaren geni, genine. Oh nggih Rasulullah, kula tak kundur nggih Rasulullah. Ya wis mulia, mulia. Nggih assalamualaikum." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nangis ki terus aduh bojoku wis mateng dadi areng iki. Amane dijongkir-jongkir, dicokir-cokir geni niku wae sing wis mati genine. Adi asale pun mengangah rupa geni ditinggal sowan nang Kanjeng Nabi, akhire kondur genine ya sik kemebul ngoten. Akhire dicokir-cokir goleki bojone wis dikira dadi areng. Ternyata apa sing terjadi para hadirin? Begitu dibongkar genine, sehelai rambut pun gak ana sing kobong. Pakaiane gak kobong utuh, namun kemringen kaya dene wong mari adus di sendang sing anget, kemringen kados mekaten. Ya Allah, alhamdulillah dek. Kula kinten sampe dadi areng, ternyata kok sing urip di ruang kulit disayangi. Ya Allah, alhamdulillah Gusti, alhamdulillah sampai selametaken estriku. Kula niki lho bukti lek cinta nang Kanjeng Nabi ke alam dunya mawon diobong mboten kok kobong. Ya Allah, lek gak percaya sampe buktekno lek mulih sampean. Sampai mari ngaji tujuannya terangno sejarahnya Kanjeng Nabi
Sampai cinta Kanjeng Nabi bakal oleh syafaati Kanjeng Nabi, bakal ditulungi kali Kanjeng Nabi. Sampai budal ono arek-arek angkruk-angkruk pinggir rembong takon nang sampean. Kanjeng ten pundi yu kanjeng ngaji. Boten menang nggih. Kula badhe ngaji agak percaya. Lek sampean kadhe ngaji temen ta sampean seneng ngaji nggih. Lek gak percaya sih mandeka dilu. Kae mandeka di dilu akhire mandek lapos ya ning gendeg-gendeg wis aku tak bener ya wis budal budal mari ngono mule crito nang sing lan sing lanang Kang Mas ana apa de kula wae nek budal arek-arek kate budal ngrumono pengajiane cakok sing lu digudhok ditakoni ditakoni ya apa de kate nandi kate budal ngaji temen ta budal ngaji nggih sik lek bener-bener sampean cinta nang ngajine Cak Kosim mandeko dilu ae kon mandek de nggih wong botekno lek kula seneng ngaji mandek mau dipikir-pikir ampe sing laduh gak wurungo mandek mang kira-kira gak dilu-selu sabojoku engko ban mandek krana cinta nang wong sing ngendep pikirane macem-macem tuh gak enak aku gak tenang pikiranku nang nguri LPG disiapno kompor dipetek ceklek diurungno ora dik wonten napa Kang Mas atiku dik kok gak tenang engko bar awakmu mandeg mang krana seneng nang arek sing ngendep gak iso tenang atiku dik lek gak mbuktekno lek panjenengane bener-bener cinta olehmu nang ngaji ngandeg iku mang tolong dik tunggu ana kompor iki dik kira-kira dilunggu ta mboten dari sing wedo seneng lek pokoke gosong lek wis gosong gak kena dienggo lha sampe ngongkon-ngongkon aku nunggu kompor nunggu ana dhewe kono nek ora nang sampel turu nunggu sampe di sampel-sampel. Ya Allah niki lho para hadirin kula kali sampean kabeh lek cinta nang Kanjeng Nabi kula kali sampean kabeh bakal ditulungi Kanjeng Nabi ing dunya ditulungi akhirate bakal ditulungi kali Kanjeng Nabi mulane Kanjeng Nabi ngendika Kanjeng Rau man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannati man utawi sapa wonge gak peduli lanang utawa wadon gak ndelok sugene utawa mlarate duwe jabatan utawa dadi rakyat biasa pokoke wong sing teko kabeh iki nggih bangsa wongane iki sing sendene kaya bangsa wong. Ya Allah, dielingno kali Kanjeng Nabi mandu tawi sapa wonge ahabba sunnati kok cinta kelakuanku jari Kanjeng Nabi. Fakon ahabani mongko temen-temen wong iku cinta karo aku. Kelakuane Kanjeng Nabi salat limang waktu. Sampai dereng lakoni salat limang waktu berarti cinta kelakuane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi senengane salat berjamaah. Sampean ben salat limang waktu mesti berjamaah. Berarti cinta nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mulai dieleki wong. Kanjeng Nabi mboten bales elek. Berarti cinta nang Kanjeng Nabi. Lek wis kaya ngoten para hadirin, faqad ahabbani wong iku padha karo cinta nang aku. Wa man ahabbani la sapa wong iku cinta nang aku kana mani. Mongko ono bareng-bareng karo aku jare Kanjeng Nabi. Fil jannati ing dalem swarga Allahumma amin Allahumma amin. Kanjeng Nabi lek dieleki wong gak bales elek. Setunggaling dinten para hadirin Kanjeng Nabi mlaku ki waca-waca ki lorong-lorong ing kota Madinah. Laten mriku para hadirin wonten tiyang Yahudi buta. Boten saged ningali napa-napa. Ya wis seru sih lho wong buta yo karo apa-apa. Iya iku cek rada mantep ngoten lho. Adi ana wong Yahudi buta ten mriku pengemis di pojoke pasar Madinah. Lah Kanjeng Nabi liwat ten mriku. Lah yang Yahudi buta wau setiap wong sing liwat
niki diomongi, dihasut macam-macam. Ewa, sing liwat geng arepku banget kayak aku bagat. Ojo de percaya nang Nabi Muhammad. Nabi Muhammad iku tukang bejo, tukang goro. Nabi Muhammad iku gendeng. Nabi Muhammad iku sampel. Nabi Muhammad iku tukang sihir. Setiap wong liwat diomongi ngoten. Kali tiyang buta wae lho mboten. Lah sing teko Kanjeng Nabi. Lah ten mriku mboten sadar, ten mriku para hadirin. Kanjeng Nabi semerap wong Yahudi kang buta kados mekaten diideki kali Kanjeng Nabi. Gak ero lek sing teko Kanjeng Nabi. Diomongi kali tiyang Yahudi wae. Hei sampean idek nang aku tak elingno. Aja pisan-pisan bergaul ambek Muhammad. Muhammad ngono gendeng. Muhammad ngono edan. Muhammad ngono kocelok. Muhammad ngono tukang goro. Muhammad iku tukang sihir. Kanjeng Nabi diomongi ngoten meneng mawon. Wis gak atik ngomong apa-apa. Bentuk tedanan Kanjeng Nabi dilotek dilembutno didulangno nang wong Yahudi sing nyaki mati nang Kanjeng Nabi didulang kali Kanjeng Nabi disuapi kali Kanjeng Nabi ben dinten kados mekaten ben isuk Kanjeng Nabi moro nang tiyang Yahudi setiap Kanjeng Nabi ndugi wong Yahudi sing buta wau ngomong ngoten Muhammad gila Muhammad gendeng ojo terpengaruh ambek Muhammad. Akhirnya terus sampai Kanjeng Nabi dilotek no panganan didulang no sampai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten ngomong apa-apa belas bendino kado semeka megate. Saumpama sampean ngoten ya apa ya? Ana wong ngemi sambat-sambat petenge luwe sampean ngekei panganan nang wong ngemi iku mang. Dadak wong ngemi ngelek-ngelek no sampean. Walah sampean petu tak kosim aja percaya tak kosim ku gendeng tak kosim ku sampel tak kosim ku wong bijuan tak kosim ku tukang sihir padahal sing ngekei mangan tak kosim kira-kira dielek-elek no bendino tak kosim tetep dulang apa mboten ayo sapa ngomong mboten mang lho durung ngeru kenyataan mboten. Ya Allah Kanjeng Nabi diilokno bendino ora benisu Kanjeng Nabi akhirnya didulang sampai lembut dan mriku wis gak ngecapi wong sing buta niku wae. Akhire tambah suwe terus Kanjeng Nabi nglakoni kadon mekaten sampai Kanjeng Nabi sedo para hadirin. Lah jenenge Kanjeng Nabi pun sedo wong Yahudi sing buta niku wae kangen. Lah ya ben isu mesti ana wong sing teko nyuwapi aku, ndulangi aku. Saiki kok pirang-pirang dina iki lho kok gak ana sing nyuwapi aku. Nandi wonge kangen ngoten disuwapi, didulangi ambek wong sing biasae ndulang. Akhiripun begitu Kanjeng Nabi sedo, Abu Bakar minangka penggantine Kanjeng Nabi. Lah Abu Bakar niki moro tuwane Kanjeng Nabi mergo putrine yugane Abu Bakar Siti Aisyah niki dados garwane Kanjeng Nabi. Pun Kanjeng Nabi pun sedo Abu Bakar tanglet nang putrine. Endoke anakku, nggih Abah wonten napa? Kira-kira aku ganti khalifah Kanjeng Nabi. Awakmu minangka dadi garwane Kanjeng Nabi, dadi bojone Kanjeng Nabi. Apa nek sing durung tak lakoni kelakuane Kanjeng Nabi? Sing wedok niku wau anake Abu Bakar ngendika, "Abi, panjenengan sampun melampahi sedaya, napa sing ditindakaken kali Kanjeng Nabi?" Cuma namung setunggal bisa dereng sampean tindakaken. Apa nek lakoni Kanjeng Nabi sing durung tak lakoni setiap injing Kanjeng Nabi niku mbeto tedanan
dugi ten pasar ten mriku wonten nggih pojokane pasar wonten tiyang Yahudi buta niku biasae disuapi kali Kanjeng Nabi. Wala ngono ta nak critane nggih bi ya wis nek ngono siapa panganan aku tak budal nang wong Yahudi sing buta sing biasae disuapi kali Kanjeng Nabi. Akhire budal para hadirin Abu Bakar beto tedhana. Begitu kepireng lesek wong Yahudi sing buta wae lho ngomong ngeten. Kowe iki ana wong teko rupane iki, wong. Sampeyan nek teko rene aja sampe terpengaruh ambek Muhammad. Muhammad ngono gendeng. Muhammad ngono gila. Muhammad ngono sampel. Muhammad ngono tukang goro. Nabi Muhammad iku tukang sihir. Abu Bakar kepireng Kanjeng Nabi pun sedo ana wong ngilok-ngilokna kaya ngoten mendidik utahe Abu Bakar seakan-akan wong iki kadhek dikepro karo hadirin akan tetapi dibetah-betahno disabar-sabarno kali Abu Bakar walaupun Kanjeng Nabi dicaci maki gek ngarepe Abu Bakar akhirnya nyindir Abu Bakar disuapi kali Abu Bakar teniku. Wong Yahudi gak malah seneng malah murid-murid. Sapa penuh ibu wani-wani dulangi aku? Dulang-dulang kok kurang ajar, gak duwe sopan. Ya Allah, we didulang ngomong ngoten. Kira-kira semoga sampai jedelno nang irunge kira-kira. Wong iki we didulang enak-enak ngomong nyengker. Abu Bakar dibetah-betah. Dibetah-betah akhirnya dan berikut tanglet sampai ini musintan gak kok dulang-dulang kok yang keten kulo niki ngising biasain dulang sampean saben inji nge kulo niki aku gak percaya mesti kudu wong sing biasain dulang aku wong biasain sing dulang aku iku aku didulang weh gak ada kecapi weh dilembutno ambil wong iku mang kula didulang kantun nelan mawon lah kok sampean ternyata didulang no bener sampean dulang kula akan tetapi kula tasik ngunyah tasik ngecapi tedanan berarti sampean kudu wong sing biasae nedhi nyukani tedanan kula pada waktu inji. Akhirnya Abu Bakar cerita nggih panjeni kula niki mboten biasae wong sing nyukani nedan panjenengan ben isu lah nanti wong sing biasa ngekei mangan aku tiange sampun sedo sedo jare Abu Bakar sapa wong sing biasa mangan ngekei aku dulan dikunyakno dilembutno kula kantun nelan tho sapa. Abu Bakar jawab, nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepireng Kanjeng Nabi sing dulang saben isu dilembutno dharane kantun nelan mawon. Eling nalika setiap wong sing dulang dicaci maki ambek wong buta niku wau. Lek kepethuk Muhammad aja percaya, Muhammad gendeng, Muhammad gila, Muhammad tukang goro, Muhammad iku tukang sihir. Masa sing bendina dulangi aku iku Muhammad? Nggih, Nabi Muhammad dinten punika sampun sedo ya Allah. Kok api kelakuan Kanjeng Nabi Muhammad bendino tak caci maki dene malah nyuapi aku dilembutno kula kantun dahar mawon kula saking punika kula sampe derekaken sampe mucal kula kajenge mlebet agama Islam akhirnya dituntun kali Abu Bakar ucap kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Iki lho bagus e Kanjeng Nabi nalika dieleki wong mboten bales elek kulane wong Yahudi agamane Yahudi mlebet agama Islam gara-gara nopo kelakuane Kanjeng Nabi bae.
Gusti Allah, semoga sampean ya gak iso kaya Kanjeng Nabi, mboten saged utawi mboten kiyan. Mulane dari Kanjeng Nabi, sapa wong iku nirokno kelakuanku bareng-bareng besok nang swarga karo aku dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sabar sangat. Begitu Kanjeng Nabi budal lan majid, mesti ana wong sing nyakiti. Ana wong wedok tuwek wonten para hadirin. Lek Kanjeng Nabi kate budal lan majid, siap-siap kowe sing idan diisore uwit. Akhire Kanjeng Nabi liwat, ju diidokno nang raine Kanjeng Nabi. Ya Allah, kok ana wong tuwek kurang ajar kaya ngoten. Kanjeng Nabi semerap mari ngidoni Kanjeng Nabi, kliwis-kliwis mlebu nang omahe. Mending ngoten Kanjeng Nabi budal nang masjid, wong wedok eru lek yamine biasane Kanjeng Nabi nang masjid. Metu maneh sing ngidan ge isore uwit, begitu Kanjeng Nabi wayahe liwat, cuk diutakno, diidono nang raine Kanjeng Nabi. Dicobok kali Kanjeng Nabi subhanallah, riya rubane. Diidoni. Saben dinten kados mekaten Kanjeng Nabi yo gak marah, gak muring-muring, nggih mboten ngilong-ngilong. Akhire liwat maneh Kanjeng Nabi kok gak ono sing idoni. Nandi wong iki yo? Nandi kok gak idoni? Aku meneh liwat maneh Kanjeng Nabi kok gak ono sing idoni. Akhire tolak ditangleti kali sahabat. Lan opo panjenengan Kanjeng Nabi kok tolak-tolak? Aku biasa iki kene diidoni aku. Aku kangen idune aku. Nandi kok gak ono sing idoni? Ya Allah, apike kelakuane Kanjeng Nabi. Sahabat matur, ya Rasulullah, dinten punika tiyange sakit. Ya Allah, loro kok gak eru aku. Engko nek teko masjid tak sambangane wong sing loro. Akhire disambangi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten panjenengan? Kula Mbok Muhammad, kula Muhammad. Lo Muhammad, nggih Mbok, kula Muhammad. Kelakuanmu kok apik Muhammad. Aku lara bola-bola ku gurung ana sing nyambangi, adekku yo gak nyambangi, kakmatku yo gak nyambangi Muhammad. Sampai ning bendino tak idoni, lah kok sempat-sempat nyambangi. Pun Mbok tenang mawon. Akhirnya padu edi jemu ambik Kanjeng Nabi, ya Allah, mugo-mugo sampai suka waras. Akhirnya langsung waras. Lelikilah Kanjeng Nabi diidoni bentino, disambangi, dicekel padu edi dunga noa waras. Ayo semoga sampean ya opo kira-kira. Dalam masjid menobong antem telah iwan dus kena irung sampean. Bentino lima diantem telah iwan dus kena irung sampean. Wong iki kok kurang ajar ya. Dadakno krungu kabar. Kok gak ono sing ngantem telek wedhus ya wong iki. Nah, di wong iki wong lara. Lara nggih. Babong kok bagah. Nek dadi wong aja mekiti-mekiti, aja elek-elek kelakuane. Lah wong aku kate budal nang masjid kok bendino diantem telek wedhus. Wong ora wis lah ngoten. Ya Allah Kanjeng Nabi mboten akhire ten mriku sadar ya Rasulullah. Mulia sanget tindak tanduk panjenengan Rasulullah. Kula saking punika kula sampean tuntun mlebet agama Islam. Akeh wong Yahudi wong kafir mlebu agama Islam gara-gara bagus kelakuane Kanjeng Nabi. Nikilah para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, syaraté kepingin mlebu swarga bareng karo Kanjeng Nabi, kelakuane Kanjeng Nabi ayo ditiro, gak iso 100% ya 50% gak apa-apa. Dipisui uang ya rumah nangunai gak dene gak kuat ya balesan miso gak apa-apa. Wong ten mriku lek jare negosi Allah lek dieleki uang kok gak sabar gak betah ngempet muring-muring balesan elek pokoknya setimpal mboten napa-napa. Nah diantem merung sampean telek wedhus sing garing. Golek ana telek sing garing mang, antemno kudu persis ngeneki irung-irunge. Mboten napa-napa, pokoke setimpal. Kadang-kadang diantem telek wedhus garing yo sing mamel.
Boleh telewat tu sing mah mahamel dia mencalon menaiki motor ni. Ya ikut kaoleh mergono po di antem telewat tu sekarang menaiki hero dibal sampai telewat tu sing mahamel menaiki motor ni lah ikut buat tenasa. Lah dibisui wong hancuri dhewe. Nah, kau apa balas ngoten lek gak kuat ngempet. Pokoke po padha. Gak oleh melebi hancuri dhewe mbok dobol. Nah, sing gak oleh nambahi mbokne dobol. Lah iku berarti mboten setimpal. Nggih mudah-mudahan kula kali sampean kabeh ngaji gak ketinggal kedhi riwayati Kanjeng Nabi dibahas. Muga-muga anak turun kula sampean kabeh dikei mahabbah cinta nang Kanjeng Nabi iso nglakoni kelakuane Kanjeng Nabi. Kiranya cekap mawon ingkang Allah aturaken, kirang langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.